menyang. Prasetyaku pulang pergi. Lah yo bolak-balik tetep prasetyaku. Iya dan pulang pergi prasetyaku kayak mulon prasetyo kita prasetyo. Ayo ndak. Iki loh mut lender. Sing tak tresnani mong kowe ya Dimas. Apa ya tenan to Kang Mas? Mula kowe aja mlenjane. Gai Tenan ya. Prasetyamu kudu eling ya Dimas. Mula tansah tak anteni ya Dimas. dalem Kang Mas. Aja kok tinggal ya Dimas. Apa kowe ora kelingan Elingi ya Dimas. Kowe tresno marang aku jarine Dimas setya marang aku. Sing tak tresnani mung kowe ya Kang Mas. iso Mulai kowe aja melenjani ora ya Kang Mas. tamu kudu eling ya Dimas. Mula tansah tak enteni Endo bisa Dimas ya Kang iso Mas. Aku aja mbok tinggal lan kesuwen ya tinggal ae. Kang Mas. Apa kowe ra kelingan
tresnani mung kowe ya Dimas mula kowe aja mlenjani prasetyamu kudu eling ya Dimas mula tansah tak anteni ya Dimas aku ojo kok tinggal Ditinggal ya wis to Mas. ya Dimas apa kowe ora kelingan ya Dimas kowe tresno marang aku